Hakim, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka suntu bantrawan. Amantu wa ala rizikika. Tortu biromatika ya. Amin. Aku yang mangan bene, guys. Mas Awan mangan jajan. Oke, pemirsa. Ya, bentar, mangan. Nek pecah lo. Sama jangan asem, guys. Maknya jangan asem. Piring. Kayak ngisar ya banyune, Le. Banyune kayak ngisar. Gini ya. Iya. Sama jayur asem. Aja rewel, aja rewel. Napa do mangan aja rewel. Oke. Lah iki gone piye? Wis berkono Pak Wan berkono. Wis. Oh, pedes Pak. Wis ya pedes. Ayo Riz, dan terus makan ya, terus ya, dilanjut. Imake ya imbah. Aku karo jangan asem, guys. Mang mergake adol jangan asem ambek sambel. Ya ndak mijeti ya. Lek siran kok rene, Pak. Wengi. Oke, aku yo mau. Ya apa? Ya Ki. Ya Mama. Aku Ayah Pipin. Nenan deh, memang tak sama ini. Pecah sih ini. Mobil kelam ini Pak, ini saya nih Pak Jan. Ini para esnya yo seadah pemirsa, yo di sendum sapu tune, tak popo gentenan yo. Nek tukune akeh ya tak weno kabeh. Heeh. Apa nang BST? Jimmy S. Terima kasih.
siki. Aku mau tok. Tumpuk, Pak. Nek ditumpuk sesuk ana pitik. Oke. Ya. Salun. Oke, selesai. Enak. Enak ra enak untang me poso ya enak. Oke, guys, selesai mangani. Alhamdulillah. Gorengan pedo cek utuh, guys. Oke. Beres. Oke, tak beresi pemirsa, wis rampung. Ijangane asem ae, Jek. Asem pedo, Jek. Tak spirekno. Alhamdulillah, wis rampung. Taruh belakang. Gelap. Nek mangan dadi terusa. Piring aja ne sikil e, gak apik le. Piring, ya. Enak ae se. Wen ae se piye ya rasane? Mantap. Enak. Ada apa di? Saris. Nek asu tangane lap. Ya kuwi kas bener kuwi, aja kuwi sing biru. Pur. Kuwi apa kuwi? Dibersihi. Aja. Aja pun. Aduh. Bar buka amain karek ini. Macet. Oke pemirsa, tak cukupi semene kontennya dino iki ya. Lek ku buka bersama karo anakku. Enek jangan asem, enek sambel welut, sing pake enek mie. Wong pake iki nomor 1 senengane mie. Alhamdulillah selesai. Tak telepon. Dar mangan marek anak cemilan. Oke, yo ngene iki kaadane mae. Nek ora dodol yo masak, nek gak masak nang pasar. Nek gak nang pasar yo gawe kandang pitik. Ape konten pengen neh. Nek lagi jalan-jalan yo kontenen dalan. Oke, pemirsa, tak cukupi semenae. Bila nek tutur kataku sing tidak jelas aku mohon maaf. Selamat menjalankan ibadah puasa yang ke-8 besok. Oke. Semalam ape syuting sahur yo wis mati. Oke pemirsa, salam karo member kuning dia yo. Terima kasih ijek ditonton, di like, di komen. Yo tak dongak-dongan awal sing nonton YouTube ku tak dongakno panjang umur, rezekine tambah akeh. Sing aki dadi iso ndelok aku terus nek iso tuku paketan ben nutul nyeskrep maknya. Ayo gelasnya pecah. Wis.
Salam seger waras kabeh wae ya karo sing ning diae, luar negeri, luar kota, luar daerah. Terima kasih Ijek setia nonton. Alhamdulillah ya Allah, Ijek ditonton karo member-member mae. Mbok pi komen piye tak terima dengan senang hati. Iki wayahe poso, ayo padha ibadah ayo di tingkatno. Mendekatkan diri pada Allah subhanahu wa ta'ala. Apa nuwun? Amal aja sampai kleru, raketan aku ki jajan yo diparing wong. Saling bantu membantu. Oke pemirsa, cukup seminae wae ya. Kontenku dina iki nek enek tata caraku sing ora jelas aku mohon maaf. Nek enek barang sing omongan sing elek apa sing kasar aku njunjung sepuro. Oke, terima kasih. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Wassalam pemirsa.